Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di kamar mandi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa denganku di channel YouTube keluarga Mas Gobleng. Selamat siang pemirsa. Iki hari-hari wis nang merah. Iki yo mbek ngeteng masalah. Aku nang Jepang, arep Jepang bisa. Wis bar kabeh gane isa-isa. Nukokno pakan pitik. Wis nyuci, wis karek budale. Mas Anto ki anggere sarapan nang gerobak ku sana kok teles kabeh rusuh, kabeh wong lanang ngono ku pemisah. Mesti ku lho, wis rapi sapa wis meh di ucar aja. Aku soalnya di WA adikku pemirsa. Aku nek selak kecelek ndek balik nang Bojonegoro dadi dinteni aku sing tuwek. Soalnya yo dulurku yo nang kene tok, dulurku yo nang Jepang yo nang Cepu. Ya pokoke perjanjiane gantian, masih ndo maneng kene lah yo. Ben ana gantian wong tuwa sing kono pernah ngrasakno hari-hari sungkeman, wong tuwa kene ya pernah dadi iki gantian. Iki saiki aku tak Jepang dintani adikku, soalnya ngape balik pemirsa. Oke pemirsa, siraman kudu ngeluar piye. Heran aku. Oke, aku tak longi. Tak kebeken iki sing jero apa ya? Tak longi pemirsa. Bingung katanya sih. Aku tinggal benda screen. Udah budal saiki pemirsa. Konek selak dulur-dulur tua sing Pakde saka Pakde yo Mbah Lek dadine dine iku nek do lunga ning ndi kan biasane nek ngono nek lebaran kan do lunga ning ndi. Aku anggo celana pemirsa kok nek lebarnya nagik salin gamis. Masalah aku di perjalanan ada udiku nek keserimpat-serimpat apa piye. Soalnya pernah maratuane tanggaku Jepang kono. Gamise klengset tekan gear motor, tiba untunge yo gak apa-apa lah. Untung ae terus digono rumah sakit soalnya kan yo iki ke apa nek ngarani? Kesleo apa terkilir ke rumah sakit pemirsa. Ini aku nganggo celana sik nek tekan kono nggone dulur-dulur lagi iku gamisan. Ngelongi make up iki mau lipstick. Dhewe pemirsa. Ngelongi.
proses sing dilongi ben gak bebane akeh. Wes pemirsa, kengko tak lanjut lagi yo. Kepamitan karo Mae. Budal nang Jepon yo karo Mas Alek. Sekarang kita lanjut lagi pemirsa, oke? Buat kabeh arek diadai tas. Oh, wes siap. Oke, nanti kita lanjut pemirsa. Akan berangkat mudik di Jepang. Kita akan mudik dulu pemirsa ya. Terusnya tekan aduk. Mudik guys. Mudik. Berangkat kita ke ono sing keri ya wis ya. Si Ucil siapa ya? Bawang merah. Rabinto Jepang. Mae metu Tante Deni. Ayo. Oke, bisa. Kita berangkat. Masih suasana lebaran loh. Pemudik do mendek mangan bakso, guys. Kita beli bensin dulu, muka-muka ke antri. Terus gak nyandak pemirsa. Bang Ucil. Tumben gak spiral ya. Wah, salah nolon. Iya ya. Kita ngisi sik pemirsa nang Mbak Romo. Tapi ya sik padha merayap meneh.
saudara-saudara. Yuk. Lanjut naik ki tak lanjut perjalanan sih. Terus terima kasih nonton kontenku ya ki mang. Mae metu paling keliling nang dulure liyane paling kok sampai tangan dhewe. Aku pengen Jepang soalnya yo dinteni adikku. Terima kasih nonton kontenku, Bapak aja lali lah kamu sampai keluarga Mas Gopung. Terima kasih ya. Sengko dilanjut lagi, oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.